Apa? Bengi kae pas aku turu aku krungu kaya suara-suara piye. Kuyuk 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 ngono kuwi ya. Suara apa ya? Suara apa? Jam piro ya? Ayo wis bengi-bengi kae kok. Nek aku karep melek ya. Alah, terus turu meneh. Mek krungu-krungunan apa ya? Oh, kowe suara weteng kuwi ngelih banget mambune. Oh, bange awal sore kae kan ramadhan kok. Balik kerja langsung turu. Begini ngelih banget. Lagi kan tak cepaki to. No, Salah ndak gengsi-gengsinan barang. Tak dimakem. Oh, saking kesel turu. Alah, besok ngerasa ngono kuwi, rak ya rugi dhewe ta ngono kuwi. Wong dicepaki barang tinggal maem lek ngopo-ngopo. No, bapak balik kerja ke kesel. Angger balik kerja kesel sirah mbok tekon-tekone. Bapak males ya turu wae. Nah, aku takon ki mergo aku iki kuwatir lho. Wong nang omah ki yo kuwatir kesik lunga. Kok le bali wengi-wengi. Nah, gawean akeh. Yo kan kari ngomong wae to nek lagi kesel ngono. Ora malah nesu terus ra maem jemen-demene rugi dhewe. Terus maem apa? Ya yang gawe mie sing gampang, nang warung yo atuh. Ya menah. Nggawe mie. Ya maaf, besok tak nekon-nekon meneh. Nanti kan aku kan ya malah bundet ya. Soalnya gawean akeh banget saiki bapak iki. Saiki urung rampung lah.